Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daerah asal muasal Sucen ngawi ono budaya Habisati Umuri teko narasumber sesepuh Sucen Pak Misbah. Niki dados asal usule pesucen niki rumiyin niku kepundi? Asal usule Sucen iki asale wong teko ning Kerantigan. Nggih. Wong teko Kerantigan. Sami nih sinten ya? Ya kadung hang-hangane ya Berdan Najimanan niku. Berdan Najimanan niku wong teko Kerantigan. Gawe milikan banyu sampai nang Banjarwaru. Nang Banjarwaru kabeh. Jadi nang Sucen iki Ajimanan, kok nedam Ajimanan. Nggih, Ajimanan dari pasar. Gak nang ulun. Nggih, Tiap tahun dengan niku lanjutan ruwahe bapak kota kalau asal usul wong dengan wong Melayu kuno ana beliau wedhus ngono iki. Terus bapak sampai Sami sinten? apa? Coba yang juga ngomong. Ujir. Ya ujir nih. Oh, terus sekarang arane ya guangan niku jaman nggih, biyen. mocoan. Mocoan niku nggih. Iya. Niku asal kok asale Sucen dugi nama napa niku? Sucen asale wong Babet iki terus sesuti niku bengitan ngono. Teng jere anu kok Itu tes perbatasan. Manjer. Tiang Kerantigan niku. Ini wong bengen sesuti. Terus kami Sucen apa? Terus hubungannya kali sumber Mailang nih guys. Sumber Mailang itu sing ngerti ya. Sumber Mailangnya asale kono mbiyen dhuwur. Pasaran nih kau. Dengan ana awas kan kono jarang. Ana gitu. Warna lawas apa? Iya. Mailang aja Mailang. Pas takono ben Terus Pak Mis niku daerah merita sing enten sak dulure kali. Sinten Irong yo. Jogosuro. Jogosuro iku mulai tembok Pak Karno sampai gang itu Jogosuro. Hasil jambe. Ya sembuh niku. Canggai sun. Kita tase anak putune mriki. Iya, anakku ta Jogowo. Jogosuro. Dua anak Toro arane. Lanang wadon kira-kira. Hang wadon ku oleh golongane ya wetan kono buyut tak sajan iki kok. Kek lehak gitu. Dadi kene ngomong kek lehak yo anake antuk ya kaya mak manung mari kok sak lehak itu. Kek lehak iku sajan iki. Lanau ya sajan Ya sarjan. buyut Ya sajan. sarjan. Kek lehak. Adike iku Jilim. Ya cilem. Ya cilem. Pundi niku? Grogol lah. Ya cilem iki pesucan wetan. Tayo Pak. Nggih. Pesucan wetan ya cilem. Ku adike Ya cilem sakti. sakti kau wite. Jere wedi awet ngorong ya. Lansat mulah pilih nang masjid. Rewahe manjuhan ya Pak. Lan kene iki yo ana cerita anu iku ta sama wong. Ana cerita Guru Tasir ana musala mbuh wong iki Guru Tasir gembaran. Pun weruwe nang Sandiwara Radio pun Guru Tasir. Iya, tadi wae. Iya Sandiwara Radio. Mati Tadi ya cilem niku rencang-rencangane niku cara sak perguruan niku tengkele renten. Rencangane Ano? ya cilem niku. keturunan Berdan ya Berdan. Ya, Berdan kadung nang kene kok. Iya. Masa kene. bisa kelihatan ya. Ini kayak gimana kan? Di Berdan ya itu ngelarin kawanan lain. Kalau ambil dilapan awam dengan jero aku Sampai ke luar. Simanan pun apa nih Berdan. anak-anakannya. Ya gimana dulure? Guys, terima kasih yang sudah Berdan gimana?
Iku sak dulur yang belum subscribe, mari kita saling membantu untuk mensubscribe. Terus ya. kita moron Guru Sultan dia juga pun rajumu iki ngono ya. Merap lho, adung asim juga por. Aji Buyut keram, buyut anu nang melalu anu buyut tolong buyut keram. ini mbak bolok nang ngono. Buyut Fathur Rahman, buyut keram iku ya sak dulur. Terus mudhun maning ya Guru Sultan Daisun ku ndak hati-hatian. Bapake Mansur itu. Mansur itu. Mbak Mansur. Sone Mbak Ram penggian ya. Itu anu dami caranya. Direkam. Nggih. Suara Betul mau apa mungkin di malih. angin. Udan. Ya wis dulur iki mau li ndongkel sejarah asal muasalib Sucen nawi ana budaya hampir bisa diuri-uri teko narasumber sesepuh Sucen Pak Misbah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.